Gue bolo, mangga telung kilo 10.000 bolo. I telung kilo bolo. 10.000. Nah. I stok full. Yo, kau lek pengen, pemain tak liwati deken aku. I full. Wes, tarik mangan iki. Ya. Oke. Okay. Hari ini rute random pokoknya. Piye bedhe? Aku merasakan pelemnya manis kayak aku. Pelem kae? Ya, tuh. Buang sekali. Iki agar-agar buah. Ini guntingmu bedhe. Halo, gunting. Lerat-leratan aku udah pocok paru lah nyilir ini ta ya. Ya agar-agar buah bolo. Tak goleki dhisik dari ngono ta iki. Lah iso ngene. Isiane iki mang mangga. Strawberry karo karo anggur anggur bolo karo buah naga naga bunar mulai 10.000 bolo 10.000 ya iki bolo ha iki kayak pelem arti joli tomat ya arti joli tomat iki pelemku wah pelem murah ini 10.000 lah tomat joli tomat dan gede gini ya pelam gue kayak gini tomat 6 kilo pelammu 3 kilo 10.000 telung kilo lah jalan buah jangan pria gede pelam ya ada tomat ya yo borong iki liyane iki reneng pelam ya aku wis nyurupi toko Jakarta Tangerang ora reneng pelam ini iki ayo mas buaya kan tuku mas lagi yo lagi aku pinter-pinter lah untukku iki ana lading ibu niki ayo bu piye bu wah ayo ngopo bu oh kambil aku bu aku ngowado kok yo pakai petuk tonggo kayak patah petuk tonggo ada iki mung guys. Yo, arek piro iki? Yo. Dilanjut. Ya, wis. Oke, Bos. Yo, Mbak Ana, peleme Mbak Ana. Pelem 10.000 3 kilo po enak ya. Ih, kuwi ono pelem. Lanus manus yo. Wah, iki pelem. Pelem cek pentil liyane iki rong enek sing tuwek iki. Pokoke bakul iki keliling wis mesti